kita aturaken malih widodari ingkang angka sekawan si Bontot si Ruju saking Kayangan Laras Wijaya. Monggo sawanipun Niken Ayu Yanti Laras Wijaya. Karo Nimas Ayu Wulanantika pundutane saka adike sing dadi manten iki pundutane saka Karang Taruna Nduk ana Mister Mendem kangen kowe Cidro tembang kangen ya aturi sing ndi ya saya pilih yang bawa sendiri ini biasanya aku paling manut gak manut malah meteng bahaya malah aku ya Aga. Ya, ini sebelumnya saya ucapkan dulu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus buat mempelai berdua, semoga bahagia selalu, lekas punya momongan. Amin. Wong omah-omah ki dengane rata-rata ya ngono. Nang diparingi momongan kinarya talining asih, talining dharma. Nggih. Kowe wis ndek anak burung, Nduk? Aku. Si SMP loh, Mas. SMP kok sampun manak pisan atake kok biasane. Wah, aku gondok kerpethuk penyanyi. Halo Pak, kula niku jek SMP. SMP. Nggih. Sampun manak ping kalih. Padha ae. Ya, Cak. Laras Wijaya, tembang kangen.